Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kembali lagi, Bos. Iki ning anu bedi panggil karo Gus Nobi, Bos. Enek apa ngumpul-ngumpul ngene iki lagi gak ro. Wis ngumpul kaya laran iki lho, nglumpuke ning kene lho. Iki lho kok laran barang lho. Iya tapi. Kok ngenteni apa to iki lho? Aku kok dijak ngonten iki kontenmu apa konten iki Bin? Kontenku tapi. Kontene tomblo. Iki lho kan apa kok ngumpuk iki lho. Iki kok dadi pentulan. Pengemut listrik lho Le. Oh, laptop lu dadi reoke. Oh, grisene lagi ngono kluntang-klunting apa lho. Wah, blothong ndi ta wong iki kok? Apa to? Iki ning ndi to? Malor aku gak tau malu grup nggo apa malu grup Lagi siwa barang kok wis gampang. Iki to Makil blothong. Taweane ngomong lagi siwa barang. Lagi Ya lungguh. sinan apa to blok ya? Oh, lagi Menene lungguh. kono tak laporno juragan rono cah loro lho. Oh, apa to laporan apa? Iki. Kok ana kucing barang apa to ya kok? Maksudnya wis ditekokno ki. Diping karo goblok siap urung. Ah wong ndi barange mobil rene minggat ning ndi Penting wong. kan laporan juragan. Laporan kan lucu. Laporan. Iki ngeplok pi kok wira-wiri iki lho. Sing apik no lungguh ngono. Sak golek sing lungguh menak kosok. Ngeplok ki sing Oh, sing ana iki anteng be ketok. Itu Didung apa laran rene papane iki kok. Iki ana kucinge. nganu Kok sok ya pas. Kan sitok ya agak pas. Pas. Iki pas to papat kok. Ini. Remi. Remine sapa? Upin ngono. Salah. Kalah push up kok. Ki acara kono apa to ya nek kene iki? Gak ngerti, putih karo juragan ya wis. Ya. Itu mana tuh Glok. Iki lho wonge. Glok. Pas tak WA Lah. Oh, lho, ibri-ibri teko neh iki lho niki lho. kok ngarani beri-beri. Tet. Kok iso ber-ber. Kok diarani ber-ber gajah. Omonganmu lho sing Beri-beri. ibri-ibri goblok nek wae ibri-ibri nek lho goblok lho omonganmu. Kok diarani ber-ber teko sih. Piye to pecah kuwi lho kok sok. Sampai bocah lho. Nganti syuting to. Ya nek jaki bocah. Ora kene ibri-ibri laron ngono lho. Tangga aku gambare nyorot numpak konter ku karo lho. Lah kuwi lho kok sok ora doyo barang kuwi kok sok. Makane iki aku golek cah loro ki, cek angel kecekelane cah loro Ora iki. ngawi sing angkat dhewe karo. Kok gak manut Kok aku ben sore ning mah lor to ya. wae. Kok ngopi ning lor. Kucinge sore wis WA aku. Iya WA. Anu, WA ya lah aku ora di WA juragan aku ora wani Aku soalnya mutusi. dikandani nanas ngene. Ngono. Aja kene di WA juragan kucing kok kene WA do ngekluntang lho rene. Aku mas tekno dhisik to aku main Oh. sore pas kon delok. Ini mantap Lah kok mau mencret barang kuwi lho. Kalau anu kena angin ki lho. Si Kuntal lho. Oh alah, Ora Afiari ya. anduri. Kuwi kena apa kuwi lho? Cah, iki ora teko pipa barang yo. Iya, jepuk napa to. Kuwi apane to? Kuwi kae delok rene karo koret. Wah ada cangkrek ning guri ya. Ada jalan Kok sok Ya, terus guling yo biar terangin gede kok. aku yo engko lak lumpuk gone bose aku WA yan. Yo aku rong Metu diperiksa Pak Pir. sore kok. Oh, ala mobilnya kok. Maksudnya Caca Nopi wis teko. Lah kok iku mau ibal barang kok. Wong tak sik to. Lah, mau blok jelas blok. Musuh ya awake dhewe. Genane blok. Nah tak interogasi sik. Kilo wong enek aku lho. Wong liya. Genane sik. Kok kono lho. Arep golek gambar iki. Ya gambar, gambar. Golek Formula 44 Gambar. Ngomong, Bal. Tak gawe Formula 44. Lagi Pindah sekarangku. Dipine kok galak ta? Lho ora. Nyote ki mulak malah ibal iki. Malah apik malah. Lale. Wis kon
Nah, yo. Lah, lho. Ngono makan sih. Terus syukur ae, Bal. Tak wangi tak. Nah, dulu. Emang Gue sponsor liwat Bono, no? Kok iso ngono iki? Sponsor liwat lho. Sponsor liwat kucing lho. Oh. Gi. Meniki kucing to ya lho. Utah ngawur to blek. Kita nyeceng iki. Nah, ini seneng aku lak sang rokok dewe adik kakak agak Apa sang yang rokok. kok? Lah kowe, Ora. Iki piye? piye to? Terus disotek to. Iki foting isi to. Iki. Cak yo. Gak gelem mawar kancane. Ya mau dubare kok. Rokoke rasa diomong bocah kuwi. Ya, kepokon nomor sapa? Ibal ke piye to? Sopo ngono kok amar karo menungso nyapa to ceng. Bosok ora. Ora iku ibal ke piye to? Iki piye to, Blak? Kowe iki kok wong bocah pelitara umum mlebu kok saya gotong sapa? Ya lho. Koret. Lah, kok musa mosok lho. Dak kowe kok ndang ngomong piye karo Ibal? Iya. Sak gendul. Iki lho. Yulia, malu. Julia ning dhuwur kok. Gak masih tak ngira malu. Ya ngomong tapi Ndak kowe lho ngomong apa karo Ibal kowe kok diteni kosok. sing gablok iki kowe lho. Lah iya kowe ngomong masalah apa karo Ibal kowe ngomong masalah apa mau lho. Kamera kok miring malah apik ngono lho. Kowe ngetono lho bocah kaya botok kae ngono to. Bare. Kancane didol. Amore koncone. Bocah kok luwah lho kok. Amor koncone. Bocah kok luwah ben kok. Jariane kok ngene kok. Suara lu iku. Oh iya. Lah Blak kowe bal ke piye Bal? Kok nomor sapa to, San? Jadi gue Toblok. tekan lu. Komik nek gak ono. Hah? Komik nek gak ono. Jadi pasti tak katungane para pengamat. Iya iya. Bal, kowe piye Bal? Karo toblok kok kamerane miringi piye to? Kowe ngomong apa kowe karo Ibal lho. Lah kowe dhe ben ben. Ya iya ngomong masalah apa ngono ndang ngomong. Yo. Silane yo. Jelas ya. Piye ta piye piye. Wong kamera miring terus tapi kesel. Iki benten pertanyaanmu dialihkan. Alihkan. Kamera miring mau iki Ya, ibal apa? kuwi Lah kon piye? ngeblok tomblok dicekel nang HP kok gak malah matur suwun malah ngenyek tomblok. Toblok ora bersyukur kok. Kok gak bersyukur piye to? Kita sekelno bae. Fanku pastem iki to mumet aku. Ya mumet malah. Mumet Betul malah apik kok. mikir sesuk iki beras entek. Lah gas LPG entek bareng karo token listrik kuluni. Dadine wi mangkane wong mumet. Ya ora aja ya. Aku kowe. Ngene lho. wajar Wong- Lah Lho, ora. ayo kan ngono to. Kewan yo. Lah Allah. Ngono. Ceng lumane to. Lah durungono. Kewan barang lho, Bal. Kok kok kewan barang to. Yo ora to kewan nyapa nduk YouTube. Lah Allah. Make wajah. Ngene to. YouTube lho. Malah sinematik ya ngono iki. Ngono iki biasa munyeri pertama ke gerakan colongan. Kowe gak tau roh gerakan colongan. Lah kowe gak gelem motong goblok sing goblok kowe. Ben estetik ya. Ora kan ibal kan wis di Ngono iki wis sistemnya dikakno to. kamera Tapi Eh. posisi ngene karepe iki arep Kaya kowe ngono kelak ceng. Kowe aja biasa ya. Terus ngono ke lho. Jujur ora. flat arep kuwi. Lah aku sing nyekel kamera ke Julian biyen kaya apa jajal. HP ku ngene terus ora tau. Dadi HP ku ki ngene bal. Heeh. Ngene iki tapi aku gak omong sing ngomong wong-wong tapi aku Ya, ngene wis, to. Saya ngono kuwi lho iki carane. Lho, Maling sisi maling suarae. Maling ngono iki gak oleh. ya ora maling. Wong iki obrolane yo gak nyinggung sapa-sapa gak apa-apa ki guyon kan Lah dadine guyon kan sing momen. Menangkap momen. Kok menangkap momen piye bal gak oleh. Sing gak mulai sapa? Aku. Ya ora iso. Oh. Wong CCTV ke jajal pasangane di rumah. Lah kuwi lak wong roh oh ana CCTV gitu kita harus berhati-hati. Lah apa arep maling kok ada ya. Lah kan ora. cak goblok. Ya kuwi hasil CCTV ke gak ngerti awake dhewe obah apa kan kerekam dhewe. Dadi kok bar-bar diuncal vlog. Mana CCTV pada dinglune ning isor. Cak goblok. Piye cek piye cek. Kalau kudu ngecek lho. Ya ora maling, drike ngono. Lah kuwi awake dhewe gak nyapa-nyapa lho. Kok iso? Lah yo. Lah yo ki ndang piye kok apa lho. Aku ya Iki to. Aku biasa senyekel Julia biasa HP ku dike miring-miring. Iya wi lho. HP ku dike miring biasa. Ngene iki lho, gak obah. Nah aku sing nyekel. Nah, wis kita Kita ngomong kowe yo. ngomong. Gentenan kok
Aduh, Mosok 9 menit Ya, ora apa kok, ora Sok? ketok wajah. Biasa ngono kuwi aku. Seto. Jenenge kamera HP dicekel Ya, tangan. sekel wong kanan yo Iya. mobil wajar ngono. Omonganmu lho. Wong loro kaya pos iki lho. Dan tau weke weke jirene arep nganu kucing masalah. Masalah apa? Lho, weke Sing jirene ngomong sapa? Ayo doyo. Yo sing iki piye? Ya aku jogek wingi lho wis ora apa-apa guyon biasa kok. Piye to ya Mas? kowe tak antemi to minggu to. Weke bareng ngomong dijak ngeplok golekane angel. Aku mau ki metu. Lho, Golek waktu mangan. itu rasa dibahas. Berarti sesok. Oh, sesuk. Lah men nyapa kok takon saiki to ya. Ya mumpung enek wonge. Lho kok manas-manasi kowe iki lho. Lho. Kowe ra oleh. Sing iki jenenge ngene. Blak gendara karo kucing. Kamu iki. Omongane. Ya, lho. Ya. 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 Omongane ya. Apa sebenarnya? Ya. Ya, Bang. Eh, Oh. Masa pengok dia? Iya. Wong kala tak gonceng. Iki gak oleh ya orang lain. Orang itu tak teman. Gak sablak gitu. Blak. aku tak kelak akan ngomong ini. Gajah karo kucing apa piye blak aku yang ngono to. Sablak jawab. Tak jawab, "Gah, kucing penguk." Lho, Wong ya awak nanti. Jadi bener apa jare? Sek. ya bener ya. Tablak ngopo ngono kok. Sek. Kowe buktine roh apa ora? Ya jelas gak ero wong awake dhewe wong telu. Berarti kowe fitnah. Pin, muni ngono pin ya. Yo. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Kucing doke ning dulu. Blak gede kucing. Yo. Oh, ori. Aku aneh sablak. Saiki lho Bang, aku tak tekok. Buktine enek apa ora? Lho. Lah iki kan ya gak rekam blak. Buktine enek apa ora? Enak dong. Awake dhewe. Buktine lah enek buktine. Aku karo Kipin saksi kuat ta wong loro. Lah wis sapa saksimu? Saksi kuat. Lah aku ora omong kok. Lho kok iso. Masa pengok. Ya, ngene. Lah ora biru ya? Lho sok. Oh, alah. Ngene. Oh. Blak karo kucing blak. Oh, Jo. Kucing penguk kan. wong iki dirungokne. Masa ada tambahan mutang? Sekelas saya kejok kok. Sok. Wis iki Yo biar Masa sik. tambahan mutang? 12 menit. Neng, kamu aja fitnah. Mika Yo saya oleh. kejok saya kesusuan. Ngomonganmu lho blak dong mungkin. Ya tenan kok. Ya, kuwi lho yo. Masa ada mutai? Enak. Lho, omong. Ditambahi blok, tambahi aku bolok kowe gak enek. Kene Kene. Aku krungu kok sok. ana mutai ora? Rasa Wong ora aja ngono, Iki Pi. kok malah melok lincip-lincip. Ora aja menawi cip kowe kleru. Ngene dah. Lho, Nek gendera karo kucing. buktine yo ana mutai ora? Gak enek. Salah aku krungu. Kowe nambahi fitnah lebih kejam dari Malah nemen kuwi. Kuwi nama. Mereka terbukti hukumnya KUHP. Wah, tak blak dah gendera karo kucing. Dia wis kadung Mau dibahas fitnah to. Gak enak iki. Gak Enek ora? Gak Enek pantes. ora? Gak pantes blok ya blok. Gak pantes kowe lakon licip kowe kudu sinau kek karo aku karo toblok ya blok. Ya aja lincip-lincip. Cek gak enak. Mbok tambahi kudu rodok pas iki rodok Kowe paduan. kumpulan Lah, lincip-lincip. lagi sapa aku krungu dhewe kok. Lho, mutai kene. Aku Yo. Gak enek. Nah, Allah lho. ngomong itu yo. Wiwi rokokan. Lho aku ki omongnya apa fakta lho, ngomong dengan kejujuran. Jadi Lho, lho lho. iki ro genabrak mutawi lho. Mereka mau dhewe ora aku. Lho, Lak penguk ya. lamang ya mutahe lho. Enak aku ora omongane kok. Wiwi ro nutut gak Lah, lincip. Bab licip aku dhewe kosok. Wis ngono. Lucu. Para melawan sik. Ngeplok aku tuh para melawan 4. Soalnya iki kudu ngeden terus iki nek gak ngono. Tenggorokane kering. Iki kan di ke foto tuku kok. Kuwi dhewe wis semayan kowe sing dina iki lho. Ditaek apa kok. Malah Ya, taek. ngono kuwi lho. Jadi taek. So apaan ki? Di tenang. Awake dhewe ngeplok wong telune so apaan? Kita cari target. Ya golek dino sing apik. Lah iki mah dino target iki awake dhewe Tapi arep mantu apa piye to, Bin? ya so target. Dek ben kan targete sodik kok. Awake dhewe engko golek neh target neh. Terus aku pemelapat mati. Ngono lho. Sodik ki ganti saya aku mbok target saya sesuk apa? Ngono iki kan ning Pokoke gue idek-idekan. Kan ora enak kudu dienek-enekno ya, Bro. Iya. Enane. Duwe sapa? Loh, maksudnya gak enak iki gak enak Kok duit apa? perkara. Sing dimaksud oblok iki gak enak perkara tetep kudu dienekno. Ya wis ora paham aku golek masalah apa iki. Nah, itu pintu jane ya. Seru. jane ya pinter.
Ora pinter dari polisi itu blok. Alhamdulillah. Jangan tuku baru pulang tempat. Lah. Sesuk awake dhewe lak petokan sapa sing duwe usaha kaya Darpong kan duwe usaha brambang. Terus sapa neh? Iwan. Sanipura. Wani pora kowe iki. Ngapa ora wani kok? Wong telu, aku kowe tomblo, engko nyilih kameramen sitok. Ajar nih. Iya. Masa- Iya sini kan Siapno pertanyaan tapi aja aku tok. Dadi ning kok ben mlaku. gampang masih pertanyaan itu gampang. Kok gampang Wil. Weng kok atan pertanyaannya teko usaha. Ibarat Iwan bakulan sego pecel. Apa ternak ayame Iwan kae. Sepetar kono kuwi. Lah engko malah mbok tekokno. Lak mau ngawin bojomu piye kan? Ngono ben. Sudah biasa tapi keri masalah kuwi kok. Iya. Kuwi pertengahan Iya lagi. toh. Lah kuwi kok. Ya bahas ngono mending langsung golek pasangan pisan to. Suami istri langsung tekok ngono kuwi ya, Blok ya. Gak enak, kudu dienek no. Yo yo wis ero Pak. Omongan kudu limit lho. Limit licip. Ya, Bro. Lincah pisan. Aja sekali ngomong wis kleru tetep iya wis kadung. Iya iya. Soalnya kan Lincah biasanya kok ketek kok. Eh, Lincah kok. Iwan Iya. lunyu. Wis to, lunyu kaya apa lho? Kena. Wis sesuk ya golek target ya. Oke, ndang ditutup. Ngono ya. Blok malam hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Iya, Dak. wabarakatuh. Tempatnya ya. Kalau